saksana ing ngundang wadya nyata sang nara patya mepak sang nara kanjang ing samapta kanjang ing samapta ya saka piyanto untaping mrawadya bala pandhe budaya samya bijan siaga iya Dik Suyono karo Mas Tio ayo le dikepenake wate budaya Dik Bagus Gumurung suarane radya kudalan sigra mangsa maju ing palagan angkuru aprang popo radya bala raseksa kaseser ing yuga utane padha sirana
Wande budaya. Ais, ya. Hingga penake goyangane. Ya. Lo. Yo. Ya. Ais, yo. Katuran pinarak Mas Bonojo kalian kanca-kanca babatan karakter. Ya, ais. Ye oh he. Hey. Yo. Sayo wande budaya. Yo. Yuk, coba. Ya. Kaya mangkene nger. Bos. Yo. Hey. Ya. Ya. Hey. Yeah. Matur sembah nuwun Mas Bagus. Kalian kanca-kanca untuk di Abel Muda Budaya Banaran Rawuh Katuran Pinara. Hei, ayo Mas Grandong.
kepenake goyangane Wandi budaya saben sore ing kulon Barnai nyawang aku sajake pengen melu tak adai etope nyai yen talire mripate marapale suwe-suwe aku mung guyu dhewe cekulane lintang pader sore saben sore ing kulon Barnai nyawang aku sajake arep melu tak adai etobil nyelai yen talire mripate marapale suwe-suwe aku mung guyu dhewe jebulane lintang pader sore ya iki longker ande budaya
prawan kembang desa apa bakal keturutan momong putra urip bebarengan aku kedanan ibarate kodhok kayu linten Mas Muki kedanan prawan ibarate kodhok kayu linten tak rewangi pati geni pamriki karaben luluh atine aku ora bakal rapi mong sliramu kenyataan teni Mas Muki monggo iki tole goleki le panggilan Mas Muki tole goleki ayo lo. Halo lo yo. Ayo ngger bagus sing ati-ati le. Pandi budaya. Ayo lo Mas Bandi. Sing sayo lo Pak Miro.
bathoke laelo sirama menyang Solo oleh payung wota mak jentit lo alok bah wong mati ora obah yen obah ngedeni bocah yen urip golek duwe Di Tegar Ha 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 ha.